Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten dan sugeng pepanggihan malih dumateng para bapak, ibu, para pandemen kesenian tradisional Jadilan, khususipun wonten ing Kelurahan Margodadi lan sak kiwa tengenipun. Kula saking Direktorat Kepolisian Perairan dan Udara ingkang mapanipun wonten ing Panten Depok badhe nderek sowan utawi nderek ngregengaken anggenipun para bapak ibu gadhahi acara nggih menika samangke badhe kawontenaken pengaosan lan sholawat wonten ing papan menika. Lan saderengipun kepareng kula aturaken saking rencang-rencang paguyuban Jadilan Kudo Tamtomo sak mangke badhe beksan kalih bapak setunggal kalih. Kang salajengipun kula sak rencang saking Kudo Tamtomo nyuwun pangapunten ing mbok bilih sak mangke anggenipun paring panglipur beksan dumateng panjenengan sedaya kirang trapsila utawi dereng luwes amargi nggih sedaya tesih latihan. Ananging mugi-mugi kanthi menika kula sak rencang saking kepolisian khususipun Pol Airpolda DIY derek nguri-uri kabudayan wonten ing negari tercinta menika. Lan mugi-mugi sak mangke anggenipun kula sak rencang paring panglipur mugi saged mahanani lan derek ngregengaken wonten ing papan menika. Ingkang salajengipun saking Kudo Tamtomo saking pimpinan khususipun Bapak Kapolda Daerah Istimewa Yogyakarta ngaturaken agenging panuwun dumateng para bapak lan sedaya mawon khususipun wonten ing Kukuban Kelurahan Margodadi menika ingkang sampun nderek jagi keamanan lan ketertiban wonten ing gesang bebrayan wonten warga masyarakat. Lan mbok pilih para bapak lan ibu gadhahi pirembagan utawi wonten masalah monggo saged sesambetan kalian kepolisian terdekat saged Polsek, Polres utawi Mapolda Daerah Istimewa Yogyakarta. Lan dumateng adik-adik mbok pilih panjenengan sedaya badhe ngersakaken utawi kepengin dados polisi monggo dipun siapaken sedayanipun saya menika fisik, mental lan akademikipun amargi mangke bulan Januari utawi bulan Januari dipun bikak malih pendaftaran anggota kepolisian Republik Indonesia. Sedaya saged bergabung ingkang hobine jatil nggih saged tersalurkan hobi musik wonten sepak bola, bola voli lan sak panunggalanipun. Sedaya terbuka lan transparan dumateng sedaya warga khususipun wonten ing Kelurahan Margodadi menika. Kados namung mekaten ingkang saged kula aturaken lan nenggo sedaya paraga taksih dereng paripurna anggenipun ngadi salira. Bapini saking kadang panitia badhe ngaturaken mboten? Oh nggih. Pre-memori Mas nggih. Keparenga kula pati amiwiti beksa kamula ana uri anglep kari seni budaya
Ini gampang boleh. Ku coba-coba melempar makin Manggis ku lempar maka ku dapat Ku coba-coba melamar gadis Gadisku lamar candaku dapat Aku milih ganti polisi lain Yen aman jadi kenangan Yen bengi jadi impian Cintaku dek semakin dalam Ya ya. Nih, Bung.
Matur nuwun sanget Makasih ya, Pak, ya. Bapak. Mugi-mugi pikantuk lintune ingkang kadang berkah barokah. Yuk, Pak, yuk. Lewung. Kita jenatuh dilakoni Pak ya. Senadyan apa dilakoni iki Pak iki. Serat dhewe mengke serah iki.
Iki dasare yo bagus-bagus lho iki. Bagus. Pawangnya bagus kok. Lah nggih, pun bawang pilihan. Minta kata sing elek. Pripun? Ah, Sabda panjitaran Yuk, yuk, yuk. Bosen Yuk, salah yuk, guna. yuk, yuk, yuk. salah gimana? Yuk, laku wajib ngiting asmara. Prasadyane ati kadung tresna mring sliramu dosa ning ati katon iso ilang saya suwe saya ra prasadyane ati kadung tresna mring sliramu dosa ayu la elene nolaku ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan
aku ora bakal mlayu yen durung nyanding randamu ukurane tresno dudu padha nanging lungite asmara ukurane tresno dudu padha nanging lungite asmara kudu tamtomo iya Yuk. iya Yo. Iya. Yo, diantar sampai tujuan sesuai aplikasi. Iya. Iya. Yuk. Iya. Iya. Ayo mul. Yuk. Yuk. Diantar sampai tujuan. Selamat berjumpa dengan kami. Aku yuk pancing lagu tetap toko. Selamat jumpa kami menyambutmu dan
Makaten Bapak Ibu, Bapak ingkang sepisan nyuwun pangapunten nika wau anggota enggal nggih. Dados tesih latihan sepisan malih nyuwun pangapunten mbok bilih kirang meranani penggalih panjenengan sedaya. Lan ngantos Bapak ingkang angka kalih utawi ingkang pungkasan amargi saking panitia dipun jatah tabuh gangsal sampun paripurna. Pramila nenggo kadang-kadang saking monggo Pak napa ajeng di lagu-lagu Mas kayak nenggo napa arep ditunggu oh nggih oh nggih